warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wallahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kalian Mas Mahmud asyukur bi kalam tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Dumateng Pak Penghulu KUA Sumono, kula Pak Joko Triyogo, walinipun Fitria Dwi Lestari, nyuwun tulung dumateng panjenengan mangingkahaken putri kula Fitria Dwi Lestari kalian Mahmud Arga Maulana. Nggih. Yang terakhir Mas Mahmud Arga Maulana. Dan berdua sudah malih badhe nglaksanaken prosesi akad nikah, yang berarti yang berdua mereka sudah malih badhe dados pasangan suami istri. Mas Mahmud mengetas nggih, Mbak Fitri yang mengetas nggih, yang sudah malih dados garwanipun Mas Mahmud Arga Maulana. Semanten ugi Mas Mahmud dadi garwane Mbak Fitri Dwi Lestari. Apabila penemu saged pesen dengan kedah nata ati, nata mata, nata pikiran. Mari dengan saat badannya pun nikah Mbak Fitri Dwi Lestari ya dijogo nih Mas Ki. Niatkan pernikahan yang kedua krono ibadah krono Allah Subhanahu wa taala. Kesane yang kedua sama kita terus keluarga ingkang dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala, terus keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ijab dipun mulai kula waosaken khutbah nikah minangka netepi sunahipun pelaksanaan ijab. Illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nasikum taqwallahu faqad faza muttaqun. Uzawijuka ala ma amara Allah ta'ala bihi min isakin bi ma'rufin aw tasrih bi ihsan. Wahai saudaraku Mas Mahmud Arga Maulana bin Bapak Narto.
Saya nikahkan dan saya kawinkan Fitria Dwi Lestari binti Bapak Joko Triyogo kepadamu, yang walinya telah mewakilkan kepadaku dengan mas kawin uang 3 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fitria Dwi Lestari binti Bapak Joko Triyogo untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala walina wa waj'al awladana ma'as solihin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma Muhammadin sayyidina wa khatifatil kubra. Allah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa lana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Salah jawaban. Lihat kamera mas. Oke. Sini mbak, kamera. 1 2 lagi 1 2 1 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Apa kumudi? Ke sini dulu. Tarik dikit, Mbak.
panen putri saking Sasana Busana tumuju kanthi ageman sarwi ireng janis kanthi adat Solo Putri ginareput Putri Dumas dan ingkang pinuju kaapit dening Rama balai ibunipun nggih Bapak Joko Triyoga Ibu Siang praptaning satriya utawi lenggah piyambakan wonten Bapak Narto Ibu Mar'i Allah-lonan Gendira lumaksa lamun to Cinandra risang temanen kang katon Prabowo miwah Prabawati Prabu teges
pinang temanten kakung kadya dene ratu Prabowo mengko pramila bene temanten kakung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ing mriki kandhane ping manah anak kula pun sunartos kaliyan Ibu Maryuni nyuwun pangapunten amarga wontenipun amplop ingkang warni 3 menika ingkang ngarupi saksi napa dene serakah napa dene urun pajangan kula mboten saged matur nilai sedaya kula nyuwun agunging pangapunten ingkang mekaten sawetahipun kula semakaken dumateng Pangendariwana. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah. Alhamdulillah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lulus raharjo tanpa pamben laksaning adi cara lukti nampen. Sang Hyang Para Bilengga kakung mila putri mboten laksaning adi cara candhaipun kula niki adi cara langkahan Sri Atmaja temanten sarimpit tumuju ing ngarsaning ingkang rama pun bagus Wahyu Ramadhan sabar nyuwun pantu pangestu ora kompas Wahyu Ramadhan kula nyuwun indi pangestu tak pangestoni sing ati-ati nduk sing padha rukun kawistara pun bagus Wahyu Ramadhani satriya bagus nuwaken raos pangaribawa rasa satriya nenganen kabagyanipun ingkang rai pun Diahayu Fitria Dwi Lestari palakrama wani ngalah luhur wekasane nggih Pak Adi cara langkahan kaprintesaken dening Ibu Juru Sembakaning temanten saking Luna Hida Mekam angadani Adi cara pagas lawe lawe kaasta dening ingkang raka pun bagus Wahyu Ramadhani kalian bagus Mahmud Arga Maulana dipun langkai dening putra temanten putri Gendiah Ayu Fitria Dwi Lestari ing kono lawe kapagas dening Gendiah Ayu Fitria Dwi Lestari pedhote lawe mengku pralampita Pilito putra temanten putri Diahayu Fitria Dwi Lestari sampun hanampi berkah pangestu saking rakanipun nenggih bagus Wahyu Ramadhan Striyuh rasa ane ngali kawon tenan ing kelak
Kawistara Sri Atmaja temanten kakung sampun kawijikan dening temanten putri kan Tirta ugi Sekar Stama kang kumambang wonten Bokor Kecong daya-daya hajatem asta Sri Atmaja temanten kakung jumenengaken temanten putri Mengku Pralampita bilih priya kudu anjunjung derajate wanita Kawistara Sri Atmaja temanten putri tumuju wonten ngarsanipun temanten kakung jumeneng jajar sumanding risang temanten putri sembah jojo sembah kalbu bilih to anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung anggenipun badhe mangun Bali Wisma kaliyan pun Bagus Mahmud Arga Maulana sampun kagalih kanthi anteping kalbu paripurna lagdaning adicara panggihing putra semanten saripin kalajengan adicara sinduran ing ngajeng panjenengan Bapa Triyoga hangasta pancating sindur wonten ing ingkang ibu nenggih Ibu Siamah wonten sakwingking putra temanten saripin putra temanten kagendhong dening ramanipun Mengku Pralampita bilih to tiyang sepah tansah hanuntun pring putra putrinipun anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan adicara bobot timbang Mengku Pralampita bilih panjenenganipun bapa Joko Triyoga hambobot animbang daya-daya ingkang Ibu Siamah mundhut pirsa dening garwanipun bapakne kepiye abot endi bocah sakelorone bapakne aduh ibune yen tak bobot tak timbang bocah sakelorone padha abote Mengku Pralampita bilih panjenengan Bapa Triyoga Ibu Siamah boten badhe mbancinde mbanciladan boten betake pundi putra mantu pundi putra bupati kalajengan tata adicara tanem jero utawi tumuli kalajengan panjenengan kadang besang Sutrisna panjenengan Bapa Narto kaliyan Ibu Maria tumuju ing sasana paharyan sarta arta receh Mengku Pralampita bilih to jejering kakung ketah paring guna kaya mring garwanira kacar kucur kasuntak katampi dening risang temanten putri pun Diayu Fitria Dwi Lestari jejering wanita kudu bisa melo uba rampe kacar kucur katitipaken dening Rama dalah ibunipun duh Rama Ibu kula nderek titip guna kaya garwa kula wonten ngarsa panjenengan Rama ya nduk tak tampa tak simpenke ya nduk sing ati-ati nduk sing prigel anggonmu momong keluarga sing prigel anggonmu kula wentah
Kawistara Siatmaja temanten Saripit hamagas pucuke tumpuk kinarya angadane adicara kembul bujana Andrawina lamun Cinandra kadya dene pestane Ayu Fitria Dewi Lestari handulang ingkang raka kangopun Bagus Mahmud Arga Maulana Pasa wangsulipun pun temanten kakung handulang pring temanten putri mengko pralapita bilih to lisang temanten Sarimbit pinang temanten putri handulang pring temanten kakung ketenan Mbak Fitria bilang Mas Mahmud seger sing rada akeh apa-apa nduk perjalanan adoh mau saka Sukoharjo tekan Sumawana Kawistara Siatmaja temanten Sarimbit dulang dina bareng-bareng engkang Mbak Fitria ndulang Mas Mahmud, Mas Mahmud ndulang Mbak Fitria bareng ya. Ini iki nganten anyar sih. Pito bilih to anggenipun putra temanten Sarimbit lelumban wonten ing madyaning bebrayan. Sedaya tindak solah bawanipun tansah kekalih kanthi weninging penggalih kanthi weninging wardaya kadya dene weninging tirta ingkang wening ingkang mijil saking Kendhi Pratana Gilir gumanti Sri Atmaja temanten putri hangunjuhi tirta wening ning temanten kakung. Kawistara Sri Atmaja temanten Sarimbit samya hangunjuk tirta wening sesami mangku pralambita bilih to anggenipun badhe lelumban susah seneng bakal dilakoni bebareng. Rama dalan ibu-ibu niki Bapak Joko Triyoga Ibu Siam saperlu nyuwun pandu pangestu anggenipun putra temanten sampun mundhut dumateng kula salebet sangang ananging kula dereng saged atur piwales punapa Rama Ibu ananging kula sampun kegandeng daring priya ya nduk biar anakku cah ngestoaken dawuh Bapak Ibu gilir gumanti temanten putri hanjengku wonten ngarsanipun ingkang ibu temanten kakung wonten ngarsanipun ingkang rama. lan ibu kanggo bekti wantana nira tumungkul ing rasan rekmanya micil waspa tan kuwawa siang ratri pandu pangestu marang tiyang sepah Rama Ibu ingkang
adicara tedhak citra utawi foto sesat minangka dumepen pasi utawi kenang. Mesem putri masih ayu-ayu sewu cacahe. Wah, luar biasa. Ingkang sadhurmatan wonten tumuju wonten ing sasana pariban. Kawis Doro Sriat Tojo dumanten saripin kanthi pangaosan. Ingkang lenggah pidalem wonten ing laladan dusun Jonggolan RT 3 RW Kecamatan Tawangsari Kabupaten Sukoharjo sampun dumugi umyan ingkang tinuju risang temanten saripin. Sampun jumeneng cancar sumangking Mas naik untuk foto bersama. Oke, sama dari keluarga Soleh. Oke, terima kasih dari Dumas-dumasnya. Nah, untuk Bapak Ibu untuk foto bersama. Yuk, kakaknya Kang Mase foto ya. Mas Wahyu Ramdhani. Di tengahnya adik-adik, di tengahnya adiknya. Bobo Widodo Bobile sabun samakto ing ganti sasono swasana kasih manggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan wafi ni'ama wa kafina salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa bainina wa alifaina qulubihima Allahumma alif bainahuma. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinoso sampun paripurna waosan hastu para purna saking panjenengan Bobo Widodo nanging tasih kapirang lamat-lamat wonten saking deniling angkasa pratandha katarimaning waosan hastu kara mugi handayane tumrap putra temanten saripit kene badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung linuperna dumateng kula panjenengan sadaya paripurna ugi
pahargyan wonten ing ngarikal ganjang piniji pepilihaken kula minangka pengendali warung praditisaken laksaning adicara pahargyan ing ngarikal ganjang piniji kathah kelepatan saha kekiranipun pawantu-wantu kula pribadi nyuwun nubaring sih samudra Pengetahuan sugeng tuntur sugeng siang katur saking para tamu mugi tidak tuntur tansah berjalan. Sisi kepiro